Tuh, mampir 5 menit nanti kita. Enggak, aku mau ngisi. Tol. Eh, ngapa iku mau? Eh, cangkeme gak oleh ngomong ngono e. Dosa. Wes kepek. Kone longor kono. Kon kan ambek aku. Tarik sih. Semangka. Kini tinggal aku mati. Ya berarti Alif lah pelakunya. Ini diambil aku kok. Astagfirullah, kamu ini berdosa banget. Ipatat. Boleh mati kok, boleh ngomong lo. Iya, boleh mati. Oh, sama Gusti ngomong. Tai, kon mau yo. Kayak iklu tai. Lu apa kaget bangsat aku? Rai si soal. Ngetot. Mati ayan. Enggak. Tolol sekali, sumpah tolol. Ih. Anggi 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 kepek kepek lesa anggi anggi. Kok iso aku ndek admin lho. Kok nuduh aku kau? Aku ndek admin. Telek, aku ketok om mlayu nak mid bae kok mau. Ngawur, aku lo gak nak mid bae blas. Sing nak mid bae sapa? Sapa iki? Ah, self report iki, self report. Oh tae. Koren lu weh. Siapa doker ini? Ian. Iya, iya. Twitter menuduh. Eh ayo weh. Twitter menuduh. Ian lagi, Ian lagi. Koplo cantuk. Cantuk, aduh. Nudule. Eh, nemen. Aku ungu-ungu janda. Aku putih biar suci tidak kena fitnah. Fitnah-fitnah lambe-lambe Alif kan lambe-lambe data ya. Bote 70% impostor. Alah bodo amat. Lona anggi iki feeling. Kamu sering membohongi saya. Kepek iki sopo iki? Kepek. Yan, cara emel buven iki opo Yan? Kasih aku lak mati. Suharto iki. Kasih aku lak mati. Like security terus. Suharto nak security terus. Aku wedi aku yakin aku. Kak Suil aku mati feeling guys. Nak security terus. Sing nak security terus aku medeni iki. Pokoke lek Alif dadi impostor iku wis kepek soal opo dek iku mesti mantau security. Oh kan, mesti. Lho kan. Yan kok kon mandek diluk terus mari karo reaktor imuni yo. Mandek diluk opo? Kan Ian. Nyelok iya aku aja ujung-ujungnya aku sing dicekik. Seru aku wis. Enggak play isi. Cobet lo, aku mau suwi lo. Aduh ini. Alhamdulillah. Ian, leka anggi is. Ian terus. Terus dewe aku suwe lho lek di impuan. Ya lek di benak narek lurus kembali. Apa ya sih seringnya buat asal lampu yuk?
aku anak misi terkenal. Gorong koyo es ya jambut lampu terus lo sing disabotase lo ya awakmu iki ya aku melakukan elektrik kali gimana no disabotase awakmu apa sih kon niku kon niku lu sing seneng nyabotase nyabotase kok tadi aku sing mbok arep ha ha lapo iku. Misi aku mari yo, kan mari no misi yo. Misi aku kurang loro. Ayo rek, sing gudu impostor dong mari no misi. Wah. Si aku ndelok iki sik kancamu iki semangat ta rek. Gak mlaku, gak munggah gak munggah. Nganu bensin lho, Bro. Firly. Nganu bensin gak munggah, Bro. Gak munggah. Nganu bensin gak munggah. Nganu bensin gak munggah. Iya. Kan bensin enggak. Iyan kan Bi. Wis kata lo bensin. Kancamu. Bensin suwe lah kok mbek Alif lo. Anu bensin suwe gak mari-mari. Duh. Bagus sih. Kene gue spru lek. Benek bensin iki gak mari-mari iki. Gak munggah sisan. Followan niku angel wis. Lah iya. Kon yo impostore. Astagfirullah.